Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat wa salam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qala musannif wa syarif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bima rabbi ulumina fit tarin amin ya rabbal alamin. Subhanallah. Apa nama? Bismillahirrahmanirrahim. Babun utai kena bab arkanul haji utai pira-pira rukune haji iku sitatun nem. Arkanul haji utai pira-pira rukune nglakoni haji iku sitatun nem. Niyatul ihrami siji niat masuk ibadah haji. Ikhrom ke masuk ibadah haji. Niyatul ihram siji niat ihram bi kelawan haji wal wukufulan teko wukufi teko bi arafata ana ing sebagian bumi Arafah wal wukufulan wukuf uta teko bi arafata ana ing sebagian bumi Arafah wa tawaful ifadhati lan tawaf ifadhah tawaf bali saka Mina mari Mekah iku jenenge tawaf ifadhah tawaf rukun tawaf ifadhah iku tawaf rukun wa tawaful ifadhati lan tawaf bali saking Mina maring Mekah iku jenenge tawaf ifadhah tawaf rukun wa sa'yu lan sa'i mlaku antaraning Safa lan Marwah wal halqu ora halaku wal halqu lan cukur rambut wal halqu lan aja halaku halqu cukur rambut awit taksiru utawa nyendak rambut utawa gunting gunting rambut wa tartibu mu'zamil arkan lan ngruntutake agung-agunge pira-pira rukun wa tartibu mu'zamil arkan lan ngruntutake agung-agunge pira-pira rukun wa hadil arkanu utai kilah pira-pira rukun asita tukang nem iku arkanun pira-pira rukun lin umrati kedwi umrah wadawai ilal mukufa kejobo datang di Arafah ilal mukufa kejobo datang hadir di Arafata oleh sebagian tanah Arafah nanti umrah karo haji ini rukuni podo mengkacai ini haji ada wukuf ini Arafah ora ana wajib lan wajib fiha ing dalam umrah apa tartibu jami arkaniha ngeruntutake sekabe rukun-rukune umrah umrah ini padha karo dolan wa yajibu lan wajib ya ing dalam umroh apa tartibu jami arkani ya nertibake utawa ngruntutake kabeh rukun-rukun umroh titik wa wajibatu ta pira-pira wajib haji iku khamsatun lima al ihramu siji niat masuk ibadah haji ihram kuwi niat masuk ibadah haji itu ihram nganggo pakaiane pakaian ihram nganggo urung mesti ihram al ihram siji niat masuk ibadah haji minal mikot saking mikot batas
batas tanah suci. Wal mabitulan hudur teko, wal mabitulan had mabit utawa teko bi Muzdalifata ana ing negara Muzdalifah. Wal mabitulan teko bi Mina ana ing negara Mina. Layaliyat tasyriqi ing dalem pira-pira wengine dina tasrek. Layaliyat tasyriqi ing dalem pira-pira wengine tasrek. Waramyul jamaroti lan balang pira-pira jamroh. Watarku muharramatil ihrami lan ninggal pira-pira barang kang diharamake ihram. Watarku muharramatil ihrami lan ninggal pira-pira barang kang diharamake ihram. Walil umroh tilan iku kedue umroh wajibani utai wajib loro pakot mongkotok tebloko apa al ihramu siji masuk ibadah haji utawa ihram minal mikoti saking mikot watarku muharramatil ihram yang ninggal pira-pira barang kang diharamake ihram yang loro kuwi tok umroh ki penak malam ini iku tok. Nah, ikhram saka mikot ninggal barang sing diharamake nalika ikhram ngono. Wa ma uta barang ada kang liyane apa ma hadil arkana ing iki pira-pira rukun wal wajibat lan pira-pira wajiban iku fawa mongko tema iku sunanun pira-pira sunat hadiane wajib iku sunat. Walayah rujulan ora metu ra kena metu sepasang suwong min ihrami saking ihrami sakes orang tidak boleh keluar dari ihramnya. Walayah rujulan ora kena keluar ora kena metu sepasang suwong al insan min ihrami saking ihrami sakes hatta yutima hatta yutamima sehingga nyampurna ake sapa sakes al arkana ing pira-pira rukune kulaha iya sekabeh arkan. Falo mata mengkolamun mati sapa sakes waqad baqiya hari tetep isih uta tetep waqad baqiya hari tetep ngalai ingatasi sakes apa syaratun rambut minal halki saking cukur lam yasqut mongko ora gugur apa al fardu fardu ingkana lamun ono apa dalika nusuku ingkana lamun ono apa dalika nusuku mengkono-kono ibadah haji iku fardon fardu. Wa manute sampane wong iku tarokan ninggal sapa man sayan ing swiji-wiji minal wajibati saking pira-pira kewajiban utawa barang kang wajib. Wa manute sampane wong iku tarokan ninggal sapa man sayan siji minal wajibat walau anda senajan jarak panusuku mongko utawi ibadah jiniman panusuku mongko utawi ibadah jiniman iku sahihun sah wong sing ninggal kewajiban senajan sengaja iku tetep sah mung wae wayal zamu lan wajib ing man pitarki sebab ninggal wajiban sayan pitarki sebab ninggal sayan apa damun dendo. Jadi kemudian bedanya ini wajib ini wajib ini nanggon umroh haji ini
Jadi ditinggal wak ninggal bareng wajib ku ya kena wae. Ini liyane kan ra kena. Ini nanggon haji ki kena asal engko terus bayar dam. Dadi sapa wae ninggal kewajiban senajan ninggal iku disengaja, iku hajine tetep sah. Mung wae bayar dam utawa denda. Walayal zamulan ora wajib wong apa seone swiji-wiji itar kesunani kelawan ninggal pira-pira sunat. Nek ninggal sunat ora apa-apa, nek ninggal kewajiban iku bayar dam. Dadi ini wajib karo perduke nek di luar haji padha. Wajib dan perdu itu sama. Tapi kalau dalam ibadah haji itu lain. Nek nangkon kewajiban liyane haji iku padha, wajib perdu padha. Jajane nek perdu karo wajib ya beda. Nek cara usul pekeke ana sing saka Quran dalil qat'i iku ana perbedaan sebetulnya. Ini lagi gampangan cara fikih perdu karo wajib iki padha. Mung nek beda kene babakan haji nek haji kene kewajiban kok ditinggal sengaja utawa ora tetep sah hajine le. Mung wae bayar dam. Faslun utai kono fasl siji. Iki nek haji ora patet diterangke. Yusanu disunatake limuri dil ihrami kedui wong kang ngarepake ihram. Apa ayatana dofa yento bebersih sapa murid qabla ihram ing dalem sadurunge ihram. Bizalatil awsaki kelawan ngilangi pira-pira rereget wal afar lan pira-pira kuku wasyaril ibti lan rambut kelek rambut cangklaan. Dadi nek haji apa nek sani karo haji rak sok suwi pirang-pirang tahun. Dadi nek akeh wong sing ora mampu jajan akeh sing ora mampu jajan ini haji talangan ditalangi-talangi terus kan ana sing daripada urung iso ya umroh sih ya kadang-kadang ya kepengin umroh nang Mekah. Yusanu li murid di ihram ayatan adau qabla ihram bizar di asa wal atau basyati wal anati lan rambut ngisor bagi wong sing arep ihram ki sunate sadurunge ihram ki ngilangi kotoran sir reget atus ya. Kukune ketok isih rambut cangkelane dicukur rambut ngisor ya padha wae wayal tasilan adus sapa murid lil ihrami krana ihram arep ihram ki supaya adus dhisik cara kene nang jidah adus dhisik adus arep ihram wayata toyaba ayat tanadofa wayang tasila wayata toyaba tatoyaba ya tatoyaba wayata toyaba lan nganggo wangen-wangen sapa murid fi badani ing dalem badani wong utawa murid fakot mongko bloko. Dadi kita ibarat kepenak kanggo praktek maca apa nawusara pirak kepenak kira dilatih karo iki carane ngataf-ngatafe kuwi bacane yusano limur dire kharam apa ayatana dofa tanadofa ya tanad dofu tikean masukan ngambil nasib ayatana dofa kopair ikhram bisa di ausa wal atfar wa asyir ibti wal ana wayal tasila ya kuwi ngatafe karo ayatana dofa rayo mudarek de mudarek tadi dipraktek ngono kuwi diwaca fathah wayak tasilan adu sapa murid lin ikhrami krana ikhram wayak tato yaba aja wayak tato yabu wayak bang apa masalah aku ngatep karo
aitana dofa kepenak gampang ke anu waya tata ya pelang nganggo wangen-wangen sapa murid fibadani dalam apai murid pokot mengkodo bayal basa labi sayal basu wayal basalan nganggo pakaian sapa murid tadi labi sayal basu lubsan wayal basalan nganggo sapa murid izaron ing tapeh utawa sarung bebet izaran ing bebet nah cara gini ya singkian ikhram isar ke apa tadi tapeh tadi ya izaran sarung walita alan selendang nah mau ikhram nang nganggu pakai misar ndukur tadi ya asing misar ke jenis izar izaran ing sarung walita alan selendang apiando ini kang putih karone apa izaran idak ngono cinti sifatnya loro izaran waridaan abiyado ini kang putih karone apa izaran tidak ingkana lamun ono sapa murid murid ikuda karon buang lanang terus wayusolia lan sholat sapa murid wa sholia yang pun pas sholat sapa murid rek ngatai ihrami ing rong rekangate ihram rek ngatayil ihrami asale rek ngataeni didofake nune di buang dadi rek ngatayil ihrami ngono ing rong rekangate ihram summa yan biya ngono sumayan menawa yan biniatan sumayan biya nuli niat sapa murid ngono aja bayan biya biya ngono wayu labia ngono labayu labi talbian wayu labia lan maca talbiah sapa murid labbaik allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la syarika lak titik wa yusanu lan disunatake apa iktharu ngokehki aktsara yukthiru iktharu ngokehki minat talbiyati saking ngucapake talbiyah didawami ihrami ing dalem tetepi ihram ing dalem langgeng ihram sak ketika waktu ikhram iku disunatake ngoke-oke maca labbaik allahumma labbaik senajan nang mobil nang diwae tetep disunatake ngoke-oke ngoten iku faslun utawi kana fasl siji wa waktu wukufi utawi waktu teko wukuf minaz zawali wa waktu wukufi utawi waktu ne wukuf teko iku minazawali saking sakwise iku minazali awit saking lingsire srengenge uta cenderunge matahari yauma tasil hijati ing dalem dinane tanggal 9 Dzulhijjah ila tulil fajri temuka metune fajar dadi wektune wukuf iku awit zawal mulai cenderungi matahari tanggal songo niku tekan fajar ila tulil fajri temuka metune fajar yaumal asyiri ing dalam dinane tanggal 10 yaumal asyir orang asrati yaumal asyir ing dalam dinane tanggal 10 ane ngasrati 10 ane ngasir nomor gitu nomor 10 atau tanggal 10 wal wajibu te wajibi fihi ing dalam wukuf wal wajibu te wajibi fihi dalam wukuf iku hudurul muhrimi tekane wong kang ikhram tekane wong kang muhrim iku hudurul muhrimi tekane wong kang ikhram teko bi ardi arafata ing dalam sebagian bumi arafah wajib iki teko nang tanah Arafah ora kudu kabeh sebagian hudur muhrimi bi ardi Arafah ta ning sebagian bumi Arafah
lahdotan ing dalem mongso sedilo sedilo minha dalem wakti singgila waktu laylan ing dalem waktu bengi awna harun utawa rino wan abdol utekang luwih utama ikwal huduru teko biya ing dalem Arafah nahar ing dalem rino ini saniki wap apa suksuan banget mending bengi apa mending bengi wae nek umum ora do ngutamake sing abdol padahal abdol iku rekoso nah mending sing penting ya ikhlase niku wa abdul tengal luwe utama iku al khuduru teko biya ing dalam Arafah nahar ing dalam wektu rino wala bakulan tetep fiha ing dalam Arafah ilat ilal guru pitu mekot surupe srengenge uta terbenami matahari wasunatu te sunate lil muhrimi kedhewe wong kang ihram iku ala yastangila yen to ora ketungkul sapa muhrim fidawami ihrami ing dalam ajegi uta ing dalam langgenge ihrami muhrim illa bima kajaba ketunggul barang yukoribu kang nyedhakake apa ma ing muhrim yukoribu kang nyedhakake apa ma ing muhrim limaulahu maring pengerane muhrim dadi ketika ihram itu sing paling pokok janjane ora usah ketunggul warna-warna kekean ngomong ora usah tapi ketungkula eling nang Gusti Allah nazamu wa mulia sapa Allah auto maula wa jala mu akun sapa maula wa ya sunan yen to ngreksa sapa muhrim wa ya sunan yen to ngreksa sapa muhrim nafsahu ing awak dhewe ni muhrim hatta andil kalami hingga saking guneman al mubah kang diwenangake apa kalam ala di lesa ala di kalam kalam mubah lesa kang ora ana fi ing dalem ala di apa manfaatun manfaat dadi bisa ngreksa singgo omong sing menang we sabisa-bisa ora usah gunemane ora ana manfaate dadi tetep sing kon manfaati we wal muhafadzatu lan ngreksa ngalandalika ing atase kalam yauma arafata ing dalem wal muhafadzatu utawi utahe ngreksa ngalandalika ing atase kalam yauma arafata ing dalem dina Arafah iku akadu luwih dikukuhake ngono iku akadu luwih dikukuhake pasalun utahe para-para utahe pasal iki wa syurutu tawafi utai piro-piro syarate tawaf iku atoharatu suci wa syurutu tawafi utai piro-piro syarate tawaf iku atoharatu suci syarate tawaf isongo atoharatu siji suci dadi ne upama ora ora disuci ora kena kudune tetep suci wasat rul aurati aja sedulur auratu wasatul aurati lan nutupi aurat loro nutupi aurat layatu fubil baiti orian ora kena tawah kok wudho iku ora kena nek boleh wabtida'u utawi kawitane taif wa tawa wabtida'u te kawitane tawaf iku bil hajar aswati ana ing hajar aswat wabtida'u utawi kawitane tawaf iku bil hajar aswati ana ing hajar aswat tegese kawitane tawaf ora tuku sak mubeng-mubeng wae dadi sepenggon hajar aswat Ka'bah kira ngene manjang apa iku jenenge pojok lor pojok kidul wetan nah iki lurus aja mulai tawaf iki mulai saka pojok wetan pojoke Hajar Aswad iku lho dadi Hajar Aswad iku rak nggogoke ana ing pojoke Hajar Aswad Ka'bah
pojok Ka'bah sing sisih kidul wetan. Anek lor wetan iku jenenge anu apa jenenge Iraqi. Kulon Simali anek sing pojok kidul kula jenenge Yamani. Pilih mulai tawaf itu saking niku, saking Hajar Aswad. Wati daulan oleh ngabidi tawaf ikbil Hajar Aswad, bila Hajar Aswad ya ana ing Hajar Aswad. Wa muhadatul Hajari lan beneri Hajar Aswad bisyikil aisyari kelawan sisih kang kiwa wa muhadatul Hajari lan beneri ya beneri Hajar Aswad bisyikil aisyari kelawan sisih kang kiwa awalat tawafi ing dalam kawitane tawaf wa akhirulan akhiri tawaf tegese ngono tawaf iku aja asal mlaku ngubengi Ka'bah sing penting itu pundak itu jangan sampai lepas dari Ka'bah. Jadi padani mlaku ngalor iki pundak iki kudu lurus Ka'bah. Ano, lurus Ka'bah terus aja metu saka Ka'bah. Melkasya saka Hajar Aswad. Ketika ngalor itu pundak iki tetep lurus ning Ka'bah terus. Engko nek tekan nggon pojok wetan lor tapi rada miring. Ya. Rada miring aja teko mbablas soalé Ka'bah niku ora ana Hijr Ismail. Lah Hijr Ismail iku ora peluwengan ngono lho, lingkaran. Aku ngono iki nek teko mlaku mblaju ngalor, iki berarti pundak iku lepas saka Ka'bah. Iki batal kudu baleni. Nah melane iki sempenting iki nek nanggon Hijr Ismail niku pundak iki aja sampai keluar dari Ka'bah. Dadi senajan mlaku ngalor tapi miring, nah, miring ngono, miringi wong. Iki sing pentinge nanggon tawaf pe nang kono kuwi nek oke wong sing ding tawaf ke oke sing do batal ning ora krasa. Masalahe mungkin ora ngerti. Dadi upama wis diterangke barangkali lali. Dadi nek tawaf iku sing penting iku bener ki pundak kiwa lurus nanggon Ka'bah, jangan sampai keluar dari Ka'bah. Niku lho sing penting. Wa muhadatul hajari bisyikil ayasari sisai awak kang kiwa awalan tawaf dalam kawitan tawaf. Wa akhirulan akhire tawaf padha dadi mulai awal tekan akhir sing penting itu pundak kiwa lurus Ka'bah terus mulai awal tekan akhir padha. Nah iki samangsa-mangsa kuwi nek arep mangkal haji ngono kuwi. Dadi apa iku umrah barang nek padha wae. Nah ras mang kokian takon ya takon kitab nek ora wis gampang gitu. Wa'at alulan dadake sopato ibu wong kang tawaf dadene al-Ka'bah ta ing Ka'bah ngalayasari ingatase kiwone ta'if ngono. Dadi wong sing tawaf iku tetep mlaku Ka'bah ki tetep lurusin niku napa sebelah kiwa ma'al masyi sartane mlaku tilqa awaji ing dalam ararae wajahe ta'if wayakunulan ana sapa ta'if iku kharijan metu bijami badani kelawan skabe awake ta'if ngan jami ilbaiti sayang skabe obet betullah ngan jami ilbaiti sayang skabe betullah maksudnya ya sanjaban kuwi maksud tawanan jeruk Ka'bah ta'if ya sanjaban Ka'bah wasyadarbani lan rolaane bet rolaan ngerti rolaan Ka'bah niku ora watu gitu nah terus ngisor ki ora ana rolaane undak-undak ngerti undak-undak tegese Ka'bah iku ora kok teko mluju teng ngisor kana undak iki ana undak marmer niku ngoten
agi sadar bangkiniku wasadar baniran rola anipet rola anipet kepet kepetullah tadi ngancam ini peti sayang sekabe betullah betullah rupanya kak Ka'bah wasal darwani lan rola ane betullah wa hijri ismail lan hijri ismail wa yatufu lan tawaf sapa wong sab'an kelawan ping pitu yakinan kelawan yakin walayak sidulan ora kena nejo sapa ta'if walayak sidulan ora kena nejo sapa ta'if wera tawafi ing saliyane tawaf bimasi kelawan melakoni ta'if tetap tujuannya tetap tawaf. Jangan kau neng neng gontoh api campur tadi siji. Aku kan do bingung ane. Lising bulan piano wong wedok barang. Lanang wedok ke campur tadi siji. Aiki neng. Cara Syafi'i lanang wedok sing bulan kan batal. Gitu. Nah, cara Hanafi ora, jono sing sebagian pendapat pindah nanggon madhab, ono sing muni pindah ngono. Jane ndak usah pindah. Kita itu sebagai orang Syafi'i enggak usah pindah madhab Syafi'i atau pindah madhab Hanif ora usah. Ketika tawaf itu kita kan sudah pakai anapa niku wis nggo kaidah. Dadi al-maisur la yaskutu bil masur niku to nggih. Tadi niku nampak jenenge ketika sulit menghindar itu tidak apa-apa pulih. Tadi al amru ida dokoid tak searang. Entah niku kau idai. Aku digunaki rasa kau kian takon-takon kitab wae gampang. Takon mau melakukan aku madzhab Hanafi. Pancen nanggon kitab kyo nanggon Hanafi kyo rambatal ke wudu. Nek Syafi rambatal ke lah. Kita sebagai orang Syafi lah. Kaidah-kaidah kuwi ya kena dienggo. Mulane upama samangsa-mangsa tawaf arep jaga karo singgolan saka wong itu niku susah mergo rapet ni otak. Ha iki njur kepiye? Ayo al amru idza taqaid tasana lek sempit dong rupek. Ha iki itasa jembar dadi rapopo. Mergo apa? Li'usri ihtiras. Karena sulit lek ngrekso. Dadi sulit arek ngrekso ora singgolan ki sulit. Padha wae salat nang masjid sing pamblek ngono. Masjidil Haram kan banyak burung merpati. Ah, upama engko salat jeke ana mblek iki piye ya ora apa-apa iku limus ihtiras. Iku kanggo ngrekso iki janjane ngono. Ora ora ming niku kemauan. Kita melaku arep jumatan lewat dalan awe minggir-minggir kesipratan mobil gitu mongko wis minggir arep jumatan ki njogo biar bali meneh ya piye salin ha iki wis rapopo iku angel menghindar ki rapopo kena termasuk makfuun anhu kok ngono kuwi ane kok idar dadi gampang to. Ini ya biasanya so kadang-kadang nek lihat dalam kaidah kadang-kadang so nyepeleke kadang-kadang. Yen iso ya aja sampai nyepeleke. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yakun ana apa tawaf iku dakhil majidane njerine masjid. Sing penting tawaf iki sak njerine masjid senajan nang dhuwur. Ah niki. Saiki nek tawaf kok nang ngisor wis ora kamot. Nang ngisor wis ke aneh biyen zaman Kolombia nih ceh cukup zaman tahun 78 ini ceh cukup ceh biasa terus nanggon kiwatan kapai ceh anu anjo soe cukup 96 itu saya haji biyen sak puteran itu sak jam kemudian saya iki serai semeneh gitu nah saya iki mono digawe tekan dhuwur. Sing penting nang jero ne masjid lek tawaf sing penting nang jero masjid. Isine nang jero masjid senajan nang dhuwur nang jero masjid. Dadi saiki tawaf ya sing ngisor ana dhuwur ana. Ana biar wong jenenge biyen jah urung akeh. Dalan sing saka
tengah ke masjid tekan menuju nang Ka'bah niku ora ana krakal-krakalan. Sak iki yo ora ana krakal. Mbiyen jaman 78 itu masih ada krakal. Dadi sing arep nuju nang Ka'bah niku ora mung paling 1 meter marmer 1 meter. Iki wetengene isih ana longgar ana krakal-krakal niku. Saiki wis marmer kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Walayat sipana ora wajib pitawafin dalam tawaf apa niatun niat illa idza kana kejaba nalika ana apa tawaf iku li wari manasika atwi liyane krana liyane ibadah haji. Wa sunanu utai prasunate haji iku kathiratun akeh. Minha iku setengah saking kathira, setengah saking sunate haji apa? Istilamul hajari utawi nyentuh hajar aswad salaman wa mina iku setengah sengkatan wasuna kathiratun mina iku setengah sengkatan istilamul hajar aswati utawi salaman hajar aswad salaman ki ngemek anu ngemek hajar aswad wa takbilu lan mencium hajar ajaran iku sunat. Mencium hajar aswad ke sunat. Nah, tak kaya ngerti mencium hajar aswad ke ora wajib, cuma apa sun? Sunat. Lah, sunat itu biasanya kan doger butan. Saiki perbandingan arep mencium hajar aswad tapi menyakiti orang itu ndak boleh. Arep nyikut-nyikut wong, ngalah nyikut hukumnya haram, ngalah mencium hajar aswad hukumnya napa? Nah, jangan sampai melakukan kesunatan menjalankan keharaman itu tidak boleh. Lebih baik orang usah mencium hajar aswad tidak menyakiti orang lain. Ngono. Ya, saya umumnya ada kepengen nyium hajar aswad. Terus diwangi nyodok-nyodoki uang. Ali nyikut-nyikuti itu dosa. Orang usah. Mending orang usah. Ane biyen nggih jaman kula iku tasih iso. Tegese jaman semanten nek kula niku nak wong awake cilik. Dadi mlusup. Dadi ndodo ngono mlusup tek berangkat anggon Ka'bah pojok Ka'bah terus jedul ngono. Ngowe gebuki karo wong arep, luwe gebuki teko luwe. Ini biyen kelingan jaman semanten. Ini kepengin arep nyium hajar aswad. Dadi hajar aswad iku sing kependem tu luwe akeh tinimbang sing ketok. Sing ketok iki paling-paling hanya limang mlinjo napa-napa ming ketok putih-putih kok sithik nika. Putih-putih ana 5 biji atau berapa iki. Pecah. Nah, asline jane nang jero wis di apa iki kependem nang jero niku. Dadi mencium hajar aswad hukumnya napa? Sunat. Amane Sayyidina Umar iki rak ngono. Tangan tiga, hei watu, hei hajar aswad, aku ngerti nih, kui kira manfaati apa-apa, ramadai apa-apa, manfaati orang gak bisa melarat ya orang apa-apa. Tapi andai kata saya tidak melihat Rasulullah menciummu, saya tidak akan mencium. Apa gunanya, apa manfaati? Watu dambungi, gitu, ini, melani. Dalam agama Islam itu ada yang rasio dan ada yang tidak rasio. Ono ono sing masuk akal, ono sing ora masuk akal. Pirang-pirang secara masuk akal. Aku yang termasuk niki. Ini seraja niki lah. Sing penting derek tindak lampai roh Rasul. Arep ora masuk akal duweh. Pancen nguniku. Agama Islam ke ora kudu masuk akal. Jadi aturan-aturan Islam itu tidak semuanya masuk akal. Ada yang rasio, ada yang takul, ada yang tabut. Mana istilahnya? Ada yang takul, ada yang tabut. Takul ini bisa diangen-angen, tabut itu tidak. Maksudnya ya karena ibadah. Yang penting diperintah karo Rasul kong ini sudah kita laksanakan. Ane dipikir ngopo mang melayu barang. Antara sopat dan marwah apa bedae melayu mlaku njutengkon tekan apal ijo kita ngecek mlaku ngecek apa bedae ya ora napa-napa itu ha iki nek niroki dadi ibadah iki nek niroki lakune wong biyen
Dadi ibadah haji ki ora ana kewajiban maca, ki ora ana kudu ndonga. Nah, saiki modhe do diwari ndonga-ndonga. Wong sing marepe rapal. Wong sing diwarai. Sing marai ki ora ora do apal. Ramen tugas golek duit. Ngerti to? Wong kuwi dadi manase-manase niku jajal takon njal. Saman apal dongane kabeh. Dongane ndelok Ka'bah piye, nek ora masjid kepi dongane, ayo jajal. Ora mesti apal. Amin nek kono ana catetan dongane iki, kabeh ana to mulo nek sing do takon nang nggonku tambe, ras mang do klik-klikan nang donga. Sing pentinge donga robana tin nabi dunya hasanah sing paling gampang. Ane kon talbiyah ya labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik guys kuwi. Dadi nek kokean donga nika biasane bukune dicantelke nang ndi? Nang gulu. Engko ben iso maca. Ya ngene cantelke engko maca-maca engko tur gejorok-jorke didak-idak mati ya. Ya ngono kuwi tok. Ya mending piye? Ya ra seneng to. Pirang-pirang sing donga ngono kuwi. Buku donga iku dicantelke nang ndi? Nang guru terus kon do maca kok ngono kuwi. Wong ora waca ora apa-apa kok. Wong lek sadarak do ora ngerti iki. Ibadah haji itu ibadah badaniyah, bukan ibadah qiraah itu tidak. Dadi ora ana wajib maca ki ora ana. Mbok wong goblok iso haji iki. Sing penting di duit. Ngerti ora? Sing penting di duit, angger di duit cukup beres. Ras mau maca apa ndi ra ana donga-donga sing kudu maca ra ana. Sing kudu diwaca ra ana. Mulane arep buta huruf iso. Anjir nek di mana sih bareng ya nyate luru duit kok kepiye to? Nggih to? Nek ra ana ngono sing mana sing ngono dadi ya engko ya piye? Kiye-kiye do nganggur. Nggih to? Apa sing do mana sih asih do nang ngono ora semang ndonga. Dungane itu kan keturutan karpe beres. Angkel marai pokoknya haji mabrur keturutan karpe. Mereka marai kalau gampang. Pas mang duwoco dungo dungo jajal si marai kom ngapal ke? Ngapal? Rapal didek no. Rau no dua apal. Wata kebilulan mencium hajar. Wastila muruk miliamanilan menyentuh rukun Yamani. Nah, nang pojok kulon kidul iki jenenge rukun Yamani. Iki nek ngemek niku apa pas tekan niku ngemek ora kemencium ngemek rukun Yamani. Nek apa merek ngemek isarah Allahu Akbar ngono tangko antara rukun Yamani karo Hajar Aswad iki ming Rabbana atina fid dunya hasanah meniku to antara rukun Yamani dan Hajar Aswad iki Rabbana temriku niku nek liyane kuwi labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik kono kuwi ane upama diganti Rabbana ya ora apa-apa kena-kena wae mula sak bisa-bisa upama iso ngaji kuwi ngene utamakan donga sing paling penting nggih dikarepke iki apa. Nah to. Upama aku nduwe hajat sing paling apa pokok. Ya apa keturutan karepe iki to. Apa rupane keturutan karepe ya utange akeh bertambah utange apa kok tambah utange apa? Lunas utange kok tambah. Lunas utangi, ya Allah Gusti muga-muga kula paringi lunas utangi cepet pikatur indane Gusti Allah ngono aku ngono kuwi gendonga ora apa-apa nang nggon Ka'bah kuwi nang nggon Ka'bah gue di masalah sing sulit apa wae nang nggon kuwi tempat-tempat sing mustajab ke kuwi antarane apa nggon tawaf ketika tawaf iku tempat mustajab. Mana antara nih rukun Yamani, Hajar Aswad, Makom Ibrahim itu ada pendemane Nabi 99 nabi. Nah ini
nanggon manasik ora kelakon diterangke wong ora ana nang kono. Nah, sehingga lah diterangke nang kitab Al-Qira fi Umil Qura. Iki antarané Hajar Aswad makom Multazam, antara Hajar Aswad makom Multazam, makom Ibrahim karukun Yaman. Iku ana 99 nabi sing dipendem nang kono iku. Mulane nek rekoso sak bisa-bisa sebelum arep tawaf iku Fatihah sik niat ingsun tak maca Fatihah ganjarane tak atuke para nabi sing dikubur nang kene. Ayo didaita, ayo didaita wong kuwi. Ani yo piye? Yo ora apa-apa pancen lakune kudu ngono kuwi kok. Mulane iki ora dibukukan nang kon bukuan mboten. Iki nang kon kitab tertentu nang kitab Al-Qira fi Umul Qura. Iku nek cara nang kon iki asline ana pendemane para nabi. Termasuk ana Nabi Hud, Nabi Lut, temeriku niku. Dadi ketika tawaf iku jane yo ngidak-idak pendemane para nabi. Ketika nang kidul nang kon rukun Yamani padha wae ana kon Hajar Aswad sampe turu ngalor iku padha mawon. Dadi antarane Hajar Aswad, makom Ibrahim, makom Multazam, Zamzam, Zamzam lak sak wetane makom Ibrahim. Makom Ibrahim iku kudu kok kuburane Nabi Ibrahim iku kudu lho. Makom Ibrahim iku tempat utawa watu sing ancik-ancik Nabi Ibrahim ketika bangun Ka'bah. Ngono. Dadi ana jenenge makom Ibrahim iki, makom Ibrahim iki tempat watu isih ana cape Nabi Ibrahim. Apa? Cape sikil iku isih ana. Dadi watu sing ana tapake sikile Nabi Ibrahim iku anggere arep apa njiku watu sing kulungke ra putrane Nabi Ismail diulungke karo Nabi Ibrahim. Iku engko nek mangsane munggah ya munggah dhewe apa niku? Watune niku mbiyen. Iku jempok. Nyatane ana cape Nabi Ibrahim ya ana cape sikile Nabi Ibrahim. Amarga saiki diprepet perak supaya ben ora di syirik. Biasanya orang ada kau yang ngerti kau nenang kau nengat terus di mulai dikerudungi, di apa jenenge ditutupi, tetap jono di delok ngono kita, ini tetap es dilapisi nganggo apa jenenge perak ngono. Aki watu jadi makom Ibrahim, kau kudu kuburane Ibrahim sanes, apa panggonan utawa watu sing diancik-ancik ngono sing diancik-ancik Nabi Ibrahim nalika mbangun Ka'bah. Ka'bah pernah di apa jenenge dibangun ngono. Nabi apa iku nalika biyen-biyene rak niku. Watu Ka'bah niku rak saka Jabal Qubais, ke Gunung Turi Sina sing gawa malaikat Jibril. Adi apa jenis dulungnya Nabi Ismail, dulungnya nangko Nabi Ibrahim. Ini ku ceritanya kan rada panjang. Ana sing ora ngerti nek nang kono ki makom Ibrahim sarean Ibrahim bukan sarean. Makom Ibrahim iku napa tempat utawa watu sing diancik-anci Nabi Ibrahim ketika bangun Ka'bah ngono kuwi. Ha kok ana cape ya ya biyen empuk nek watu diinci Nabi Ibrahim empuk padha karo Nabi Dawud dikai mukjizat apa iso ngremeske wesi gitu wesi rel kae rel sepur cekel karo Nabi Dawud ada digethok empuk Nabi Dawud iki kejaba suarane apik suarane anggun merdu bagus tur dikai mukjizat bisa nglemesake barang sing atos. Apa wae? Rel-rel sepur kan atos to, sampe tedas ngletakne kok. Ana botol gitu. Nek cekel Nabi Dawud entek dadi kethok. Bismillahirrahmanirrahim. Wastila murqul yaminan demek rukun Yaman wal masyulam mlaku wal jafaulan melakunya kar hafak bangke
wal hafala melaku nyakar orang kok apa sandal fiing dalam toaf warambulan melaku ngecek mincek-mincek niko wal it tiba ulan selendangan lidah kari kedua wong lanang ida arotan aku ngarepake sapa dakar asaya ing melaku badau asaya ing sa'i sa'i yang melaku niku badau ing dalam sausi tawaf waktu alan dungo almari tukang kelaku apa dungo ane nabi sing nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi ing dalam tawaf sunate wa sholat turuk ngateni lan sholat dua rekat ba'da tamami ing dalam sawise sampurnane tawaf waktu ziu lan nyukupi amparok ngatani rong rekangat ba'da asabi'a ing dalam sawise pitung ubengan kathiratin ka akeh apa asabe wal abdur utekang le utama iku ayu sholia yinto sholat sopa wong utawa wong antawaf dikulit usbuin kedui sama-saben pitung dino, pitung ubengan pitung dino likulu sebuin ketulis sama-saben pitung ubengan orang ngateni orang rekangat tadi sholat disunatake sunat dua rekat sausir rampung tawaf upama tawaf rampung aneh bijen tawaf rampung ke sunate sholat nanggon multazam. Multazam itu apa? Multazam itu tempat si antara ini pintu Ka'bah karo Hajar Aswad itu jenenge makom multazam. Ojo dong gede tonang Ka'bah ku kleru rado gede tonang Ka'bah itu nih kok nah gambar orang itu gitu kan dong gede tonang Ka'bah ngarepe pintu nih kok orang ngono kuwi makom multazam itu tempat hanya 1 meteran kurang lebih 1 meter lebih sedikit antara nih pintu Ka'bah karo Hajar Aswad itu jenenge makom multazam orang kok ngisore Ka'bah ini umumnya warado apa itu nang ngisore apa pintu Ka'bah dong gede tol orang ngono kuwi sunate iku ora kono kuwi sunate kuwi salat nang antarané niku nek saiki ya susah le salat mung carane ngene iki upama napa rampung tawaf selesai tawaf pitung ubengan engko terus sak bisa-bisa nek urung salat nempelo nang Ka'bah dodo peteng templeke nang Ka'bah pipine sing tengen ora sing kiwa engko nang ana keterangane nang kitab nang ngono dadi tangan kabeh ditempleke nang Ka'bah iki nang nang mutazam iki lho templeke nang Ka'bah pipine sing tengen berarti marep ngidul ngono dadane wetenge templeke nang ngono iki engko terus ndonga nang kono iku termasuk makom mustajab. Nah ngono. Aja nganu apa aja pipi sing kiwa sing tengen. Pipi tengen templeke nang Ka'bah, epe-epe lurut templeke nang Ka'bah, dadane yo templeke Ka'bah. Terus ndonga, ya Allah, nyuwun ngeten-ngeten nah ana kono kuwi. Iki termasuk makom mustajab. Sak mongso-mongso kuwi kok iso umroh kok ngono kuwi. Orang senajan orang haji umroh atau haji terserah ini nenggon pas Ka'bah kaya ngono carane iku ndonga mustajab mandi dungane itu mriko ning nang kemakom multazam biasane nek rampung engko salat nang kono kuwi arep ngemek sik kena salat dhisik kena utawa engko nek rampung le apa iku le nang Ka'bah le nempelke awak engko mundur salat. Nek wong Indonesia biasane sok dikupeng apa jenenge dijogo ki wetengene njodo salat. Iku biasane ana sok ngono kuwi ya ora. Nek saiki ya sulit ngono.
Mik upama seandainya kok bisa, kuadine apa? Waktu bengi. Nah, waktu bengi iki kan rada sepi. Yo sepi-sepi ini kono ki yo rame mbok pirang juta. Wong sepi-sepi ini nang ngono Ka'bah ki ora ono barang sepi. Setiap detik itu ada waktu ono wong. Ora kok setiap jam, setiap detik. Dadi tidak ada apa kosong wong. Nah sing tawaf nang ngono iki ora kok wong tok, ya malaikat-malaikat barang kuwi. Mulane nang kon Mekah khususnya iki nang kon daerah kon Ka'bah lingkang lingkung apa lingkungane Ka'bah iku aja kokean suudon. Ana sapa wae mbok tangane pingkor apa napa-napa ras nang sak suudon. Barangkali itu kak kekasihane Gusti Allah ngoten. Durnya jamaah diusahake nang kon ngarep. Nah, para wali ini Gusti Allah ki uga kene ngarep Ka'bah ki nang kon niku lho. Jamaah nang sing ngarep niku. Uga-uga wali ini Gusti Allah do nang ngarep niku. Ora mau rapate do ngerti. Sepenting jamaah ya serapopo bagus ning nek gelem ngerti oke wali-wali ini Gusti Allah sing do jamaah nang ngarep niku. Bismillahirrahmanirrahim. Iki penting ini dong napa umroh dong dolan ini duit dolan ini dolan nang Mekah dadi ibadah dolan nang Bali. Nang golek apa? Nang Mekah lumayan lah ganjaran tuh paling-paling dolan sing oleh ganjaran yang nang Mekah kuwi. Merono senajan umroh, ayo upamane umroh iya iku tempat-tempat sing mustajab ki dititeni wadine niku apa ketika tawaf gitu ketika tawaf nanggon tempat Ka'bah sing ge mubeng niku tempat mustajab nyambi mlaku nyambi donga ya Allah Gusti monggo kula paringi tapi nyambi mlaku jos ki la baik Allahumma dikanti donga robana atina bitunasan untuk ya Allah Gusti kula ngenten-ngenten iku ketika tawaf diganti ngoten niku ora apa-apa. Mau disunatake ndonga talbiyah. Lah ndonga cara Jawa kena, ngoten. Rampung, rampung kuter nang ngger Hijir Ismail plengkungan nika. Plengkungan nika ngene nika jenenge Hijir Ismail. Hijir Ismail ki maksude biyen sage ngandangi apa peduse Nabi Ismail, sinalika Nabi Ismail atsembler bapane nika to. Nah, ki pedusa dicancan nang kon Hijir Ismail temeniku niku. Nah niku tempat mustajab. Nang jero lingkaran niku termasuk mustajab. Tambah meneh maju meneh nang isor talang emas. Ka'bah niku ora ana talange emas, mujur ngalor niku. Ha iki nang isor talang emas niku salat, donga. Iku tempat emas sing mustajab kaya ngoten niku. Dadi tempat tawaf makomul tazam ketika rampung nanggon Hijir Ismail engko terus salat nanggon makam Ibrahim cedake makam Ibrahim nah kuwi tempat mustajab engko termene apa ketika sa'i sa'i ke saka Safa wal Marwa inna Safa wal Marwa taming sya'a irilah angka saka Safa sak bisa-bisa ndonga sik ndelok Ka'bah sak dununge anu ini saat ini ya raulek raulek ini mereka sepose jendeli wongnya kebak dati angel rono itu korang terus dia ndungo dek namat Ka'bah sih terus melaku ngalor moco talbiyah nah, moco talbiyah itu apa kudu ora talbiyah kesel ya robana hati nabi dunia sana itu ndungo liyani kena-kena era apa-apa bebas aja cuntelan haji kok cuntelan sing bebas nang ndonga engko nang Marwa inna Safa wal Marwata Marwa ki nang lor sadurunge ngidul namatke Ka'bah sik ndonga ora itu hanya berapa kalimat donga engko rampung niku rampung sa'i tahalul tahalul ini gunting rambut ana wis gunting rambut wis bebas napa-napa kena. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi pasal iki. Wasrutu sayu te syarat sa'i.
iku al ibtida'u mulai utawa ngawiti bis Safa ana ing Gunung Safa. Gunung Safa iku gunung sing kidul. Wal khatmu lan mungkasi bil Marwati ana ing Gunung Marwah. Safa sing kidul. Safa ki asline gandeng karo Jabal Qubais. Berarti Jabal Qubais nggih. Jabal Qubais iki sekarang yang dibuat istana raja. Jabal Qubais iki gunung watu. Gandeng karo Gunung Safa niku anjuk dipedhot gedalan saniki. Anjuk Safa niku klebu nang jero masjid. Ngono. Klebu nang jero masjid, Jabal Qubais nang kidule masjid. Nek kula mbiyen ketika tahun 78 gogoke nang Jabal Qubais niku mbiyen nang dhuwur nang Rubat. Zaman mbiyen. Nah, saiki wis tidak boleh ditempati wong ke istana raja kok oleh sapa oleh masuk. Lah biyen jaman kula wong urung gawe istana raja jadi jeh bisa. Safa niku ngis bukite apa jenenge lembae Gunung Jabal Qubais niku. Jabal Qubais sing kidul Safa niku loreni ujane masih gandeng tetep dipedhot. Wal khatmu lan mungkasi bil Marwati nang Gunung Marwah. Waya kuala yento tumi bopo sa'il umroti sa'ini umroh bada tawafiya ing dalam sa'usi tawaf umroh wa sa'il haji lan sa'ini haji wa sa'il haji utai sa'ini haji iku bada tawafil kudumi ing dalam sa'usi tawaf kudum. Tawaf kudum ini tawaf teko ono ing Mekah. Tadi jenenge tawaf kudum ini tawaf datang. Tawaf kudum itu tawaf yang baru datang di Mekah di sunatake tawaf kudum sapa wae arepa saka kene Mekah dhewe saka njaba arep mlebu nang kota Mekah iki disunatake tawaf kudum. Tawaf kudum itu sebagai pengganti hurmatu wakti ane wong mlebu masjid ngeten nggih. Mlebu masjid iki jenenge tahiyat mas masjid. Iku nek liyane Mekah, nek nang Mekah tidak mlebu masjid itu tawaf sik. Ngono. Nek nang liyane Mekah, nang Indonesia apa nang ndi wae kapan mlebu masjid disunatake salat napa? Tahiyat masjid. Tahiyat masjid iki cara jalane menghormati masjid. Ane nek untuk menghormati Masjidil Haram bukan tahiyat masjid, yaiku tawafku kudum. Tawaf kudum iki gantine tahiyat masjid nek cara nang Mekah kuwi. Nang liyane Mekah ono tahiyat masjid nek nang Mekah tawaf tawaf kudum. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sa'il haji utaisani haji batal tawaf kudum iku batal tawaf kudum sawise tawaf kudum ambil ifadah di utawa tawaf ifadah. Wal amdur utai kalwi utama iku filu nglakoni sa'i ba'da tawafi kudumi ing dalam sausi tawaf kudum. Wa iya kunala yinta ono apa tawafu tawaf iku sahih karena sah. Wa iyas alan yinta melaku sapa wong utawa sa'i sab'an kelawan pitu pitu ngambalan yakinan kelawan yakin wasunanu ute sunate sa'i iku kathiratun okeh minha iku setengah saking kathirah atau haratu ute suci harpo sa'i kudu suci wasatul aurat ilan utupi aurat wasu'udulan munggah ngalataroji sofa ngatasi rolaan Gunung Safa ngalataroji sofa ngatasi rolaani Gunung Safa, ya kuwi saiki wis dirata. Gunung Safa iku wis dirata dadi blenduke iki wis ra ono menggari sithik tok. Enggak sithik ngoten. Wal Marwati lan Gunung Marwah. Rolaane iki wis ra ketok saiki wong di marmer kabeh munggahe mitra langsam mawon saniki. Wal Harwalatu lan mlaku ngejek. Wal Harwalatu lan mlaku ngejek.
benal milaini ing dalam antarane mil dua al akhdaraini kang ijo karoni lidukuri kedua wong lanang kanggone wong lanang nek sa'i niku asal wis tekan pal ijo nang kono ana tandane. Nah iku jenenge harwalah benal milaini al akhdaraini iki dhuwur iki dicat ijo sama dun. Nah iki antara dua mil niku apa melaku ngejek melaku cilik ngono. Nah tadi sekoso apa melaku labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wa ni'mata lak asyari lak wal mulk la syarika lak terus menes tekan gon ijo melaku cilik-cilik. Nah ngono engko terus tekan gon palijo meneh leret melaku meneh. Aku ngono pi itu iku niroke sejarahe Dewi Hajar nalika mencari air zam-zam. Ngono. Dadi nalika le mlaku kuwi nirokake atau menirukan sapa? Dewi Hajar ketika mencari air. Dadi nek panas iku ora njok. Tampaklah Fata Morgana, nggih to? Kita Fata Morgana njep-njep kaya dene banyu. Warane jebul kudu. Lah kuwi ketika itu Nabi Ismail wis ana ditinggal bapak nang Sam nang Syria terus Dewi Hajar ya kepiye mlaku golek banyu kepiye mlayu ngejek iku antara mil dan mil niku antara cat ijo niku gampangane niku lek niroke mlakune Dewi Hajar sekokono ku ngidul ngono kuwi meneh. Ha dadi lek mlaku ngejek iku nirake tumindake Dewi napa Hajar nalika mencari napa air zam-zam. Nah nang kono terus akhire sikile Nabi Ismail iku njejai bumi jum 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 anje metu banyune niku. Anje niku anjur teko tekan saiki sumur zam-zam iku rajajane lek midae napa Nabi Ismail tadi jejak-jejak Nabi Ismail gitu jum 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 niku metu. Wah niku berapa liter mawon niku sing metu. Pangan wong pirang juta ora asat niku. Kita niku nang ndi mung disalurke nang ndi nanti nang dalan-dalan niku saluri zam-zam kabeh niku. Niku sumur zam-zam nek saniki pun dipendem wis ditutup nek jaman Kolombia tasih dadi medun. Nah Kolombia nalika nameka niku pas Ramadan dadi pas rame. Nah kula ora kuat poso ngelak banget nek poso niku nang Mekah 14 jam muke panas. Nah niku biyen niku nek nang kene ra stabil 12 jam. Nek nang Mekah niku nek poso tetep 14 jam. Nek bengi pira? 10 jam. Dawa awane to niku. Panas. Kalau pernah temri ngalami 50 derajat Celsius dadi panas. Metu niku 10 jam kali semegap-megap. Bijan niku. Kadingan niku. Kan kalau 78 93 96 ping 3. Dadi niku wektu sing 78 niku sing panas lho. Papayah napa niku rekoso banget. Niku metu saka Masjidil Haram niku 10 jangkane niku semegam-megam wis ora betah mlebu meneh saking panase niku biyen. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal harwala telah melak ngecek benal milaini dan antara mil dua alahdorini lindukuri watu ala dungo wadikulan dikir alwari dukang kuarit tangan teko an nabi saya nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi dalam sa'id wal muwala tulan terus menerus pena merroti in dalam ambarane sa'i pena merroti in dalam antarane
ambalan-ambalan sa'i wa baina ala indal antara sa'i wa baina tawaf bina indal antara tawaf. Jadi tawaf, jadi tawaf ini ngubungi Ka'bah, engkau langsung menuju ke timur ngetan mojok anang sofa. Jadi rampung napa niku tawaf salat sak piturute rampung bar rampung mencium Hajar Aswad utawa deme sak piturute nuju nang Gunung Safa yaiku wetan kidul. Nah, Safa iku nontor ngalor nang sa'i niku nang Mas'an jenenge. Faslun taikana fasiji wal wajib uta kang wajib fil halqi ing dalam cukur rambut. Iku izalatu salati syaratin ngilangi telung rambut paling sithik. Telung rambut ini paling sithik minaroksi saking rambuti sirah biayi kaifiat yang kelawan di cara dengan cara bagaimanapun ngono cara jawa ini dicukur kena, dibedol kena, digunting kena. Nah, bikar biayi wal abdor utekan lui utama lidah kali kedua wong lanang iku ayah lakor yento cukur sebuah dakar roksau ing sirai dakar pulau yos kape roksa. Nah, sing ape iku ya ora dicukur teko gundul sing paling bagus digundul paling bagus niku wal ungsalan kedua wong wedok iku antuk sira wal ungsalan iku kedua wong wedok utawa wal abdul utekang we utama li ungsa kedua wong wedok iku antuk kasira yen to nyendhak utawa gunting sepungsa min jami syari roksia seng skabai rambuti sirai wadon bian tajma'u kelanya itu ngumpul lagi sopa wadon ing syar bian tajma'u kelan gambar itu ngumpul lagi sopa wadon ing syar kula huyo skabai syar mintor fisangin pucui rambut kodro un mulatin kelawan kadar sakdriji ila dawa iba kejepo rambut koncer atau rambut gelungan gombak wa sunatu te sunati iku astagbila yinto madep sepasa suwong madep al kiblat ing kiblat halal halki ketika nyukur rambut ketika cukur awit taksiri utawa ketika gunting rambut nalika bedol rambut utawa gunting rambut utawa cukur rambut ki madep nang kiblat wayatia lan nekani sapa wong bitakbir kan takbir wa doa lan donga wa dzikir lan dzikiring Allah taala wa matartib wa napun te tertib iku fa wa mongko te tertib iku ayu qadima yen to dhisikake sapa wong al ihrama ing ihram ala kuli ngatasi sakabehane wal wukufa lan wukuf ala halki ngatasi ngerekake cukur rambut wa tawaf lan tawaf. Wa ma sayana ponte sa'i iku faya juzu mongko kena apa takdimun disike sa'i ngalah wukufi ngatasi ngerekke teko ing Arafah in fa'ala ulamun nglakoni sapa wong ing sa'i ba'da tawabil kudumi ing dalem sausi tawab kudum nek tawab kudum kena andisi niku walai salah orang no iku bena halkin dalam antara cukur rambut wa tawabil tawab apa tertibun tertib faslun utai fasal swici ya sing usah apal ihram ihram bah is asar kok is mermawan muga-muga diparingi ilmu sing berkah paringi ilmu sing nafi dunyo akhirate paringi panjang yuswane ingkang manfaat dunyo lan akhirat dah maulana sholawat.